Pak. Pripun? Pelok napa slendro? Hah? Pelok napa slendro? Slendro. Oh, slendro apa pelok, Reng? Slendro. Tak tunyu lho. Aku turu nggon cah cilik sing iki huruf apa? Iki huruf apa? B. Karepku sindang iki nek didhawuhi ya ngono kuwi lho. Monggo Bu, ngersakaken tembang menapa? Sena. Napa Bu? Sena. Langsung ditekak wae men modal. Untuk ditekak men modal ora aleman jeneng. Ya. Monggo. Slendro pelok terserah panjenengan. Ayo, Kang Senan karo sing gender sik slendro apa pelok Mas ngono. Manut. Gawe marem sing gender iki ora gampang. Manut. Oh pindah pelok kok. Oh pelok. Ben. Oh. Mergo sik gender iki ngerti suaramu kuwi apik iki nyara pelok apa slendro iki ngerti. Mula nek dhek mengo nang pelok kuwi berarti suaramu ki pancen pase nang pelok. Oh. Nek sing gender ora ninting berarti suaramu ki ora apik nek nembang. Oh. Ha itu. Seru kira iki orang semangat ta ya terus iya janji sabar aja do kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu lah bengok iki sing tenanan Karno wis ra kuat karo digedhik cengele men suarane metu yo mangga setiane kelakon ora kompak sumen iki Kang Senan nek arep eling apa ora ngaring iki dikangseni. Sing siji arep ora ngaring, siji arep eling dadi oling. Ha iya. Wis men apa-apa, Gus. Wis apik banget to. Wis pol pokoke. Ya. Lelana teki awas
Enak. Sinom iki rumangsaku kok ora tau ora penak ya, Rek. Ya tau. Meng kowe pas ora ngematke kaya mangsane. Maksudku ki cara mbiyen tekan saiki ki sinom ki dunekke piye-piye kok penak. Weh nek dunekke elek ya males elek sinome. Iya. Kaya menungso ya. Ah, karangane piyai mbiyen ki beda. Heeh. Mangga. Iso ngendang ki aja ngendang. Sing tok kendangke mau ki Asmarandana. Lah iya ta? Lho iki sinom. Wo, tak ora plak gentung tuh. Tete gote. Ora. Udus kowe. Mangkelake kok. Sinom bari jodoh kepadake Asmarandana. Anggep tete gote, omahe jaratan klik-kluk ngono kae. Oh, wong ora ado. Sinom Parijata. Bagong iso ngarani ora. Ana. Kendangane ngene iki. Terakhir. Heeh. Amadeng. Wah. Kowe anggere muni deng terus wiraswara muni pipa. Wo, mesti pas. Ana deng. Pipa. Ndang tak dreng. Lho. Jangan esok-esok mblek-mletung. Sik mlentung tae sapa? Lho, kendangane di mletung. Engko iki ya ora jegos kaya. Dene kaya ngono kok ngadep gamelan. Sak perangkat lho. Wah iya percaya aku. Hiasan. Ha iya. Biar nabosok kapan ora. Sak perangkat gamelan hiasan kok dipamerke. Cilik-cilik. Nang meja cukup. Ha iya. Yo di enak. Terakhir ya. Heeh. Midnight. Apa meneh? Yo. Bangga